tangkeming ula pecah kapisanan. Sawise pecah naga Batnawa sing wek cangkeme dening Sang Sena dadi abrit banyuning samudra sak jung pesagi wiyare karana kalubiran ludirane naga Batnawa. Sang Bratasena dateng saged sarta datanenget Purwadaksina kaya-kaya ngambah ing alam luyut jroning Sang Sena Kapidara. Kedadak ana cahya manter nyada lanang nyembuh daya kekuatan kang satemah Sang Sena pungun-pungun kaya wungu saking nendra. Sakwise pulih bayu anggane Sang Bratasena jumeneng njegrek yayah tugu Singkarta dahat ngungun jroning kalih karana mulat cahya murup muncar nanging nurambal rengi nadyan kinedhepake wola-wali parandene datanica teka kaya mangkono ucape Sang Bratasena. Wah, aku iki apa mimpi apa kepiye? Yen mimpi wong nyatane aku ora rumangsa turu. Nanging yen to kasunyatan kok nglengkara temen kedadiane. Iki kok malah ana bocah cilik manggon ana kene. Gus,
Kowe bocah saka penjelan sapa jenengmu? Teko kowe manggonana kene. Ulup Bratasena. Wah, kemenpus, kemethak. Anggepmu apa? Jayi wingi sore kowe nyebut aku Ulup. Ora sejatine kowe kuwi sapa? Bratasena Burhanira. Sejatine aku ya kowe ya aku. Wah, ucapmu palang bingungake. Anane kowe bingung amarga durung dunung. Wah, aja lelungitan tembungmu. Bratasena, sumurupa pancen iki papan kang rungsik dununge tembung kang ngit ora sadengah menungsa bisa tumeka ing kene. Apa maneh bisa sabet jagung kelawan jeneng ulun. Kawruhana Bratasena, sejatine ulun iki sang Ruci Bathara, ya dewa ruci dununging gegayuhanmu. Bratasena anggen kula semantha kowe nyawit cubruting pangertosan kula. Ya kula Bratasena kaya ora dadi ngapa. Kejaba saka iku paran darunane sira kedarang-darang nganti sira rewangi Anderpati. Apa sejatine kang sira upati? Aduh kulun, mugi kauningana njawi saking kadrenging manah kula parikedah nggayuh ngelmu kasampunan inggih sangkan paraning dumadi menika kulun. Wong ilahing mangarcamana sidam skaring dawana langgeng titahulun nggih Bratasena. Yen to pancen mengkono sedya lan gegayuhanira ulun kang bakal minangkani sumurupa Bratasena. Sejatine ngelmu kasampurnan utawa sangkan paraning dumadiku werdine mengkene. Ngelmu kasampurnan iku gayuh mati kang sampurna. Kosok baline mati kang sampurna mau kudu disangkani urip kang sampurna. Leripun kados pundi? Mengkene yen uripe wae ora ketha lan ora sampurna, aja ngaya-wara kepengin mati kang sampurna. Loro-loro ning atunggal iku ora bisa den pisahake, pramulane kudu ngerti sangkan paran. Leripun sangkan paran. Lire mengkene sangkan paran iku werdine urip iku saka sapa, urip iku arep ngapa, pungkasane urip iku apa. Aduh kulun, saya wimbuh nyamut raos kula pramila babar pisan tumunten kadhawuhna kulun. Mengkene nggih Bratasena kawruhana mula ana tembung urip iku saka sapa. Urip kuwi peparinging kang maha urip, yaiku Gusti kang murbeng dumadi lantarane bapa biyung sira lair ana ing alam donya. Sabanjure urip iku arep ngapa? Sejatine urip iku diutus dening Gusti kang gawe urip,
dikon ngopo kadhawuhan nindakake darmaning urip manut kelawan pudrate nalika urip. Yen sira ki nudratake dadi satriya ya nindakno darmaning kasatriyan yaiku siji memayu hayuning jiwa, loro memayu hayuning kulawarga, kaping telu memayu hayuning sasama, pungkasane memayu hayuning bawana. Kanthi adhedhasar jiwa, kabangsan sarta kinantenan kawicaksanan linambaran katresnan. Tembung katresnan ing kene dudu tresnane lanang lan wadon nanging tresnaning bebrayan, tresna sesamaning dumadi. Pekaten Pukulut. Iya. Sateruse pungkasane urip iku apa? Pungkasane urip iku ya bali marang ngersane kang maha urip tegese mati. Ibarate macan mati ninggalo walulang gajah mati ninggalake gading, menungso mati ninggal amal soleh kang murakapi tegese ninggal budi pekerti kang becik temahane bakal tinulodo mring sesamaning manungsa. Aduh Pukulut, padang tetrawangan raosin manah kula sak sampunipun kula nampi dawuh saking Paduka Sang Pangruci Bathara. Ya Bratasena, kuwi lagi gampang den ucapake, pancen angel anggone nindakake. Sababipun menapa? Sabab manungsa iku maksih kedunungan nafsu kang wujute ireng abang kuning putih. Nafsu papat mau kang sinebut wa mahamarah supiyah mutmainah kuwi ana jroning ati mung tansah diya diniya. Mula yen to pancen sira kepengin sampurna uripmu kudu bisa milah lan milih endi sing dipigunakake bab perkara nafsu mau. Makaten Pukulut. Iya inggih ngeslaken dawuh Paduka Hyang Padha Pukulut. Bratasena, supaya bisa cemplong rasamu ora tida-tida kowe manjinga ana jroning Anggulun. Aduh Pukulut, menapa kelampahan kula ruwa Birawa Paduka namung alih kados mekaten. Aja maido marang pangwasa ulun. Tindakno. Oh inggih, menawi tetela mekaten. Kula istirahaken dawuh Paduka Pangpada ulun. Sira manjing buah garba ulun, kepiye rasane atimu? Aduh Pukulut, rumaos ayem tentrem jenjem manah kula tanpa pambengan. Mengkono inggih Pukulut, menawi kula dipun keparengaken Pukulut, kula sampun mapan wonten ing mriki kemawon. Kula boten badhe wangsul dumateng papan kula sekawit. Lulu ora kena njer, aja Bratasena. Sababipun menapa?
sabab durung rampung jejibanira. Sejatine sira iku mau mung dadya parana sarta ngungak marang sejatine urip apa kang sira gayuh mau. Marma ulun paring dawuh aku ya kowe ya aku tegese sira ragane ulun jiwane ulun tanpa jeneng sira ora bisa tumindak jeneng sira tanpa jeneng ulun ora bakal urip mekaten bukulun iya wis njet dina iki ulun minangka paseksen kalamun to jeneng sira Bratasena wis gambuh lair lan batinmu sorengga tumuli baliya marang papanira sekawi. Kocap kacarita kaya ta mangkono. Rikala semana riwuhnya Sang Bratasena nampi dawuh pangandikanira Sang Hyang Uruci Bathara medal saking hangganira Sang Uruci Bathara wis gumolong agegelung minangkara temah kacaryan yase Sang Bratasena. Metu saka guwa garba ulun sira sagegelung minangkara bunder kepleng tegese wis gumolong ciptamu manteng arasamu anggo nggayuh marang ngelmu kasampurnan mau mekaten kukulun iya mung wanti-wanti dawuh ulun nggih dene iki kejaba jeneng sira kekasih Raden Bratasena ya Sang Bima ya Sang Werkudara uga jeneng kita ulun paringi peparap Sang Bima Suci inggih ulun lan jeneng kita ulun wenangake ambabarake sakabeh ilmu kang wis ulun dawuhake kang tumuju marang katentreman lan karahayon ngakno guwa garbanira ulun ing bakal manuksa marang angganira ulun. Wusnya manunggal marang angganira Sang Werkudara Sang Pangruci Bathara Pasan liyep layaping aliyut pindha pecating supena kaya binandul Sang Werkudara nalika semana wis praptana ngisi ing samudra kagiat Gura Wekasan
dadi gembira caritanira nguni naga makikian kumambang katon kumawan wisa nyoman nampak gise manao sikro marang risang bayu ciwi wah kaya durung katok anggonku sabet jagung lawan sang pangruci Bathara nanging kedadak aku teka ngisi ing samudra tak balenono aku nyemplung menyang tenging samudra rawuh malah aku mati kalap mati kerem wah Bapa Guru Duna wis kasembadan sediaku